Jenengan bawani Cak Yuda. Nggih. Ngagem cakepan rukun Islam saged. Oh, siap. Dalu menika ibu-ibu waranggana anggenipun tetembangan kalih lenggah wae. Siap, nggih, mboten sampun. Ora oleh jumeneng. Yo saiki bagiane Cak Yuda karo Cak Komet. Siap, nggih. Monggo dipun aturaken. Rukun Islam. Suarane sae wonten bebingah 50.000 rupiah. Matur suwun Mas Bayu, barokah. Ngene lho kowe enake. Ampun. Lah apik suarane apik. Ya nggih. Rukun Islam puniku. Swantenipun sae Cak Komet. Nggih, dilajengke lanjut. Ya, kowe entang kok kok nek apa nih iki lho rencana iki lho wis iki lho wis iki lho rencana sahadate kang angka siji muga-muga anakku pinter. Lah putrane nggih di sekolahne dulu. Lah iya lho. Oh ya ben anu kudu dadi wong sing hebat, wong sing pinter. Kok padha bangga-bangga to. Piye nek ora bangga wong duwe anak pinter. Anak pinter kok ora bangga. Nih. Lho ngomong mboten sekedar ini ada melalui survei. Surveimu ki lho Melalui survei sing sampeyan nyekolah anak pinter getun sampeyan. Kok iso getun? Kowe to percaya aku. Aku wis melalui survei BMKG. Ora ngurusi perkara gempa. Niku. Piye. LSI Lembaga Survei Indonesia. Lah, itu sudah melalui survei. Piye kowe? Anak itu paling tidak kalau menurut saya paling tidak punya 3. Oh, di anak 3. Loro sesuai program pemerintah. Itu kalau program pemerintah, keluarga bercelana berencana. Bisa direncana nek gak katokan mrene panggah daji to kok iso. Iya. Lah iya, sing anak kudu duwe 3, minimal harus 3. Kok bisa Mas? Karena tujuannya sekolah dipinterno anak iki mau sing loro, 1 dan nomor 2. Nomor 3 iki goblokean. kuwi jenenge ya pilih kasih no. Ban cinde, ban silakan. Sebagai orang tua tidak boleh pilih kasih, semua harus mendapatkan cinta kasih yang sama, tresno sing padha. Nggih, ini ada penjelasannya. Alasannya ngeten deh Mas. Nek sing di sekolah noki kabeh ya ta. Pinter kabeh, sukses kabeh. Kamu kok awake dhewe wong tuwek iki saya tuwek saya pikun. Ya ta, nek wis menginjak 70 ke atas wis tolak-tolak karek wong loro dhewe ya ta. Nek sekolah pinter anak-anak iki berhasil nang kono dadi guru begitu. Nang Jakarta dadi pegawai pajak, polisi nang Surabaya. Karek dhewe nang omah tolak ya ta. Dhewe ra ono sing ngopeni awake dhewe. Lah terus nek digoblokne sih tak goblokne siji lah kuwi sing gak dadi apa nang omah nunggone awake. Sing ngopeni. Oh, lah dulurmu pira ta, Mek? 3. Lah sing siji nang ndi? Siji nang pajak nggone Surabaya. Sing nomor 2 dadi pegawai BUMN Jakarta. Lah sing nang omah? Aku. Berarti sing digoblok. Oh iya, oh sing kene ning omah dhek kok. Berarti sing goblok dhek. Sing goblok kowe berarti. Berarti lagi kroso. Berarti aku. Berarti wong duwe program dhewe kok iso ngrasak. anak iki dipinterke. Nggih. Aku kan duwe anakmu kan di sekolah. Sekolah ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho. Sekolah kok ben padha karo kanca-kancane. Nggih, Pak. Kula niku mboten maksa lare-lare kok pinter arepe, ora pinter ora masalah. Sing penting sugih. Lho. Wis. Nggih, Pak Bu nggih. Kula dongake mugi-mugi sedaya sugih Allahumma. Amin. Oh gak maksudnya dengan pinter, dengan kemampuannya, dengan skillnya akhirnya nyambut gawe iso nglumpukne duit akhirnya dadi wong sugih. Ora mesti. Tanggoku ki pinter ya gak sugih belas. Kowe ngerti sing bobol ATM, kae wong pinter-pinter lho. Iya wong bobol ATM kae wong pinter. Wong pinter kan gak pinter mesti kesetrum ndase gitu. Kae nyata
aku juga suki-suki ya ta. Oh iya. Sing penting wis sugih. Lah tapi kan nuwun sewu Mas Bayu nggih. Ana tembange kuno jaman biyen kan ana tembang kuno. Bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane montor helikopter. Ora bangga wong pinter dadi dokter numpake helikopter. Lah sampean sing gak pengalaman. Kok ngelokke gak pengalaman? Bocah pinter sok ben dadi dokter, ora kabeh dokter pinter. Pusing Pak, pusing. Iki kok apa-apa kok sarwa disalahke to? Wis salah lho, Pak. Lah nek ora pinter ya ora bakal dadi dokter to ya kok melalui proses beberapa apa pendidikan kok. Nyatane wong kula buktekno dhewe nek pancene pinter nyapa aku mreksakno anakku kok ditakoni. Sakit apa, Pak? Lah aku ngerti nyapa tak kene. Iya ta? Kudune wong pinter aku lagi gendong anakku ngono. Ini kena malaria lho ngono. Iki ditanes lho ngono. Ya jenenge prosedure kesehatan ki nek jenenge dokter iki diperiksa dulu lah gak ngerti penyakite. Apa diperiksa ya gak nyenengke belas. Kok gak nyenengke? Anakku ngerti tul udah ndak apa-apa ini. Lho, ora kulaan mbok ditutul roto. Dadi kan awake dhewe iki puas. Maksudnya ditutul pindho ki dokter wis bisa anu Iku dinggo ngecek detak jantung kecepatane pira ngono. Jenengan kita bantu dokter. Wong dokter mari ngono terus ngomong, "Ndak apa-apa, ini ringan, cukup dirawat jalan aja." Loh, aku yo nesu sebagai bapak. Kok nesu? Loh, dirawat nang dalam ya nak kendaraan. Anak kendaraan. Aku sih cakep goblok rampung lho. Dokter ngono. Karepe dirawat jalan kuwi ya Mas Komet. Nggih. Kuwi nek ngrawat karo mlaku. Apa iso? Masang impus puntal pil. Ayo, Dek. Ayo kok. Kamu kok berat terus ya? Ora iso lho, Mas. Ya aja kaget Mas Yuda. Nggih. Sedulure dhewe rak telu to. Nggih. Dhewe rak sing nomor 3. Lah niku kok Aja kaget. Aja kaget. Kene lho Pet sing dikarepne rawat jalan ki awakmu gak nginep ngono. lah aku nginep ya apa kenal ora kok nginep. Lah nek ping ngene keluarga aku nginep. Rawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Ora oleh nginep kowe. Ya yo ora kenal ya ora nginep. Rawat jalan itu tegese ora diinepke ning rumah sakit kuwi. Ora kon turu ning rumah sakit kono. Ning dalem kok doktere nyawat-awat iki saka kadowan. Ngono lho. Ngono. Heeh. Ya kok lagi pasang CCTV. Nah, terus dokternya ngomong piye meneh? Dokternya ngomong piye meneh? Aku mari ngono periksa. Nggih. Apa kowe? Lah kok iso kuwemeru to? Kok dokter kok kemeruh pancen dokter ki yo ngerti. Ini Bapak usianya berapa? 40. Bapak suka makan kambing? Ya. Enggak boleh, Pak. Loh, kok kau wong aku tuku-tuku dhewe ya. Enggak begitu. Maksudnya dokter ki kok ora ngono. Ora kok yo aku ngerti nek kuwi dhuwit-dhuwitmu dhewe lek tuku-tuku dhewe aku ki ngerti. Tak suwamet bisa nek wis suwe. Wenenge. Nesu aku nesu. Aku ki nesu. Ayo ngomongnya terus ngene kok. Enggak boleh, Pak. Itu anu kambing mengandung kolesterol ngono. Lah betul Mas. Ayo lo gimana? Saya Yang ora cocok. kuat yo silahe nyelu wong mengandung kolesterol kok. Pendapat dokter saya sangat setuju karena kambing itu memang mengandung kolesterol. Bener betul kuwi. Ya sampean ya padha karo doktere. Lah kok iso? Loh, kambing ket yen iki mengandung cempe. Oh, kambing kok mengandung kolesterol ya? Lah nek takon kolesterolnya metu pira, Lek? Kale lanang karo wedok. Enggak, maksudnya bener gitu. Iya. Nek kambing ini mengandung cempe bener. Iya, iya. Maksudnya cempe gitu loh. Karo kambing Ya. mengandung kolesterol. Oh, berarti putune kambing. Berarti putune kambing iki jenenge kolesterol. Daging kambing Iya, iya. kuwi ana kandungane. Nek makan banyak, Ya. itu nanti bisa kena kolesterol, akhirnya darah tinggi terus stroke. Berarti kakan daging. Iya, Lah macan kan bedino pangane daging kok ya ora stroke. Ora. wong nek ora pengalaman, wong nek ora pengalaman. Menungso nek kakek mangan daging stroke. Stroke. Macan ke kakek mangan daging stroke parah Mas Malan. Kandhane kuwi nyayal maido kuwi. Macan ke stroke malah parah. Kok so parah? Mlakune ngantek ngene lho. Coba nek ora aku kan malah dhek iso mlaku. Sikil gandeng enak. gandeng jek kolesterol, kok kan makan daging mlakune brangkang. Brangkang Pomo parah ke stroke. macan mlakune ngadeg paling enek macan tos.
Basa filosofi yang baik untuk pondok pesantren Gontor sedikit kata mutiara kanggo sampean. Nggih. Angsal ta, Mas? Monggo. Boleh. Saya mboten atekis kula kok ngurui napa kula keminter. Ning saderengipun filosofi menika dereng nate ditemukan di mana-mana. Weh, temuan baru. Urung ditemukan arep mbok omongne iki lho. Lah yo iki golek kok. Oh, pokoke yo nduwe ada. Iya. Jadi tidak usah orang hidup tuh perlu mencontoh filosofi yang satu ini. Ada 3 filosofi yang bisa kita ambil dari nama-nama setan. Loh, setan. kok setan tok gorene iki. Ya wis pas Mas nek setan ngomong setan iki ya wis pas. Maksudnya jangan tai ngono Mas, iki kan ambil filosofinya. Dari sisi baiknya. Sisi baiknya. Mengambil filosofi dari sisi baiknya setan. Apa baik? Ada tuyul, ada kuntilanak, terus dan pocong. Yang pertama filosofi tuyul. Yang pertama setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Alah iki lho. Setan gundul kawan tuyul mengandung filosofi bahwa marilah kita hidup mandiri iso golek duit mulai sejak kecil. Oh iya. Kabeh iki ana sisi baik, ana sisi buruknya. Sisi baik. Tinggal bagaimana kita melihat. Sikapi sejak dini sejak kecil bisa mencari uang sendiri, berdikari atau mandiri. Hebat iki nek tuyul. Yang kedua ada kuntilanak. Filosofinya apa nek kuntilanak? Filosofinya kita harus meniru bahwa dalam keadaan senang maupun susah tetap guyu. Oh iya. Tetap kita bahagia. Wah, filosofinya masuk Mas. Hebat tenan. Terus sekarang terakhir pocong mengajarkan kita semua untuk hidup selalu sederhana. Artinya pocong iki kan biyen mulai biyen nganti saiki kan nganggone putih, gak nganggo rena giwang ya gak gawe. Sampeyan tau teman pocong nganggo merah putih napa mana? Apa nganggo batik kan ya gak putih. Aku ngono ya. Hah iki neh. Oh iya. Mengajarkan tentang kesederhanaan walaupun banyak pakaian tapi pakaian yang terakhir tetap pocong. Hebat. Apa nek pun tompon ya apa lah modelmu kaya arek ngomong ngene mau ya nek wis ayo sakniki diselingi tetembangan. Oke, siap. Niki kula tak ngaturake lagu yang bernapaskan agama Islam judulipun Kidung Cak Yuda kalih Cak Komeng. Siap. Nggih, ayo sakniki kula dipun tinting jandang gula njenengan bawani Cak Yuda. Nggih, ngagem cakepan rukun Islam saged. Siap. Dalu menika ibu-ibu waranggana anggenipun tetembangan kalih lenggah wae. Siap, nggih, mboten sampun. Ora oleh jumeneng. Yo saiki bagiane Cak Yuda karo Cak Komeng. Siap, nggih. Monggo dipun aturaken rukun Islam. Suarane sae wonten bebingah 50.000 rupiah. Matur suwun Mas Bayu, barokah. Ngene lho kowe enake. Ampun. Kowe kok pasti gak iso. Kang limo puniki Suatanipun hebat, monggo mereka wonten 50.000 Mas Bayu. Nggih, jan awake nek bejo ora kaya apa. Mas Bayu dono wewek ya. Iya. Monggo. Kating dakno mring para somo Nano. Alah. Kuwi Cak Yuda. Bagianku. Aja padha ditinggalke. Suatanipun sae monggo wonten bebingah. Suwun Mas Bayu, matur nuwun. Jelas Cak Komeng. Monggo. Nah, gitu banget. Kita. Lumpuh, kok tak kok ngene lho, Pak. Rukun karepmu. Kok Kok
rukun karepmu ki lho lambemu ki lho jebles ae. Rukun Islam puniku. Nah, ayo. Suaraku jadi Apik suarane apik. lagi. Rukun Islam puniku. Swantenipun sae Cak Komen. Nggih, dilajengke lanjut. Ya, Kowe ae lho. Entang kok kok nang kok nek apa nih. Iki lho rencana iki lho wis iki lho wis. Iki lho rencana. Sahadate kang angka siji suarane hebat, larase pleng. Alhamdulillah. Lanjut. Ayo. ngerti Rapane kono wis 150 ta, Dek. Burung iki lho laki iki lho. ora ora kudu ya dan Kang angka loro salah. Monggo Cak Yuda mriki hubungan. Nuwun banyu lagi sik akeh lho iki lho kasih akeh kok. ayo tapi cek lho Dene Dene kangga telu pengen ora madet ngono ayo gol banyu suara ora ditake pisan. Ayo. di rumah tuh kok dintek Ora tegese tembangan iku dirampungke. Ayo. Ramadan nindake poso Papat papat jakaat Yogyakarta ping 5 ping 5 munggah haji nggih. Terus rukun Islam sampurna. Ayo. rukun Islam rukun Islam sampurna Alhamdulillah. luar Hebat, tembangnya ya luar biasa, suaranya ya apik. nggih Monggo ayo dilajengke sik langgame monggo. wah lah kok ketuan Diaturke tembangnya kepiling buka celuk sapa-sapa. Saking Mbak Fahmi mengko nglerek. Nggih, jejere ngono nggih monggo. Ya Mbak Fahmi monggo. Yen wancine tansah elingne os wancine padha nindakake aten wis komandan wayai sembahyang tapi wajib nyamuwe pangeran salat dadi
wonten Pondok Gontor menika wonten Gambia Store. Gambia Store menika menyediakan semua kebutuhan keseharian. Nggih, wonten Pujasera, wonten ATK utawi wonten fashion niku hasil saking para santri sedaya. Nggih. Terus UMKM Gontor nggih wonten. Wujudipun menapa Amides nika Gontor niku kaya mineral nika. Oh nggih nggih. Niku wujud menapa saking Amides. Produk air mineral. Nggih, itu ada distributor dan bisa dipasarkan untuk umum. Oh, untuk umum. Lajeng Hisanah Gontor Madu. Dadi wonten produk madunipun. Nggih. Nalika semanten kula wis diparingi madune, Mas. Wah, kula malah derek. Kula derek. Oh, dia derek. Derek. Nggih. Terus Hisanah Gontor bakre itu kangge roti. Kangge roti. Terus wonten malih Latansa Store. Mereka meliputi wonten sport, wonten ATK, wonten apotek. Niku. Tadi mriki niku ya ana pelatihane Mas, Mas Yuda. Nggih nggih. Nanti mboten mondok. Teng mriki niku langsung saham dodolan. Lho, ora. Ning kene iki mondok tulabul ilmi golek ilmu tapi juga diajarkan bagaimana kita berwira swasta. Ben duwe Duwe keterampilan. keterampilan. Jadi keluar dari pondok sini bisa bermanfaat untuk masyarakat. Ngono. Apa kok bakul roti piye kowe iki? Keluar dari sini ya bisa bermanfaat untuk Nggih, masyarakat. upama dodolan ya dodolan sing halal. Tur dasare mriki sampun wonten Universitas Darussalam Gontor utawi Unida Mas Yuda. Nggih. Prioritas ini tahun ini fakultas kedokteran. Tur dasare pun terakreditasi unggul. Wah, Wis wah. arep kurang kepiye saiki? Ayo. Ono kok ngelokke nek jare dokter ora pinter, nyatane kene iki lho wis terakreditasi unggul pisan dokter kene. Lho kok dokter kene ning ndi wae nek jenenge dokter ki ya padha wae. Terus wonten malih Gas Gontor Auto Service niku untuk bengkel mobil dan kendaraan. Lho kuwi otomotif ngantos dugi bengkel nggih wonten. nggih wonten. Super lengkap, super Leres. Mulane pun pas pun trep nek gadah putra dipondokke utawa sinau belajar wonten pondok pesantren Gontor, wis apa kuwi wis pas ya Mas Komet. Anakku tak pondok rene. Ya iya ya kudu ngono anakku tak pondokke mrene. Loro karo kayak kene. Heeh, lah terus kowe? Oh, gak anak sing goblok nih. Gak. Lah apa ora sida? Aku kaya aku. Ya ora kok ya. Ngono kok. Mulane nuwun sewu nek jeneng awake dhewe belajar dengan Nggih. sinau kan bisa merubah kehidupan. Nggih. Awit nuwun sewu roda kehidupan iku lak berputar gitu Mas. Leres. Roda itu berputar loh Mas Komet. Ya ning ora kabeh. Lho kok ora kabeh? Piye wong roda itu berputar. Lah ban serep kae ya ora. Ban serep ya nenggon meneng. Enggak, sing tak karepne iki roda dunia iki lho, roda dunia. Dunia dunia ki nek rodane ta, Pak? Lho iki wah, iki nek kadung roda dunia bocor piye kowe? Piye ta? Bayangno aku angen-angen kuat tuh. Badhe nambahne roda dunia. Ora kok secara fisik wujud Aja banget ora. aja mbok mangan tah ngono kuwi lho Mas Komet. Sing tak karepne wong urip ning alam donya ki kan wong sinawang. Nggih. Kowe nyawang aku nyawang kowe ngono lho. Piye? Kok terus mlepak piye? Lah terus iki sawang tak culek nyawang aku nyawang kowe. Tak culek mripatku lho kok iso. Kok keliru ae. Maksud iki kadang kala awakmu ki sok ning ngisor, sok ning dhuwur. Oh lah ngono kan. Kadang-kadang pancen iya. Aku wis sering dhuwur aku. Ya aja sok ning loteng terus, ya sok ning ngisor. Engko nek ning omah tingkat dhuwur ya ora iso ngerti sing ning ngisor iki kepiye ngono lho. Nggih, selamat. Pokoke Sengengesan rumah saku. ayo sik balik pelok. Nggih. Aku tak nyuwun nek no dipun sekaraken dandang gula Nyidam Sari.